Aku tututi paman kene. Aku rawat dengan siapa? Aku Grawati. Pemandek kok. Bejo kowe nabrak. Nek ora paman kene sorot makan paman kene. Padahal kurang nabrak. Aduh ae. Umpama ora ana paman kene suruh. Takon tuh. Ayo tututi. Ayo kacau apa? Kowe syukur. Wong gelut kok mbok pamerna wong Ndara. Kondang. Juara. Kejaba, kowe iki sapa gurune negara? Bupati minangka kekuwataning negara. Tembuke negara. Lho kok dikongkon rukun kok angel. Nek kowe iki padha ora gelem rukun, endi majune negara? Ngendi tentreming negara? Kajaba drone uneh-uneh. Cerah agawe brak rukun agawe amrata. Akale ben paham bojo napa-napa nggih. Ha iya. Kajaba kuwi iki minangka dadi tuladaning para bupati. Lho nek bupati iki kaya ngene ndak kaya ngapa kaulane. Ora bisa ngempet hawa nafsu. Kaya ngono kok dadi pengarep, kaya ngono kok dadi bupati. Mongko wis ana tulisan ing ngarsa sun tulodo ing madya manungsa. Tutwuri handayani. Nggon ngarep kudu kena kanggo conto. Nadyan kowe manut kudune gedhe labanmu ning ora buta kayane. Tutwuri handayani ora ketang mburi lungguhmu. Ora ketang sak ngisore ratu. Nang aja nganti kaya ngene iki, aja anjegali. Kene wae kok ora jumbuh marang sumpahmu. Teori kala kowe arep jumenengke Adipati Pamancak. Kowe padha pengen sumpah. Sumpahmu ae kepengin sak ngisore Bathura Wilmaseta. Kanthi pralambang gendera gula klapa. Kang kena diarani Dwiwarna. Dwiwarna abang putih, abang mertandake wani putih, mertandake resik. Wani kena. Ning aja karo kancane dhewe. Upamane ana payu-payu saka liya negara. Kok rewangi ndepani Bantala utahe bisa kipas. Pergopo tanggung jawab marang negara. Dene sumpahmu catur prastya. Catur ki pelangane papat, Mas Prastya wis ngarani. Kok sumpah. Sing ngene catur prastya. Siji Bayangkara haniku Setya Prabu. Nek kaya ngene iki ngendi nggonmu setya karo ratu? Ngendi nggonmu setya karo ratu?
wong sing paling mburi iki arane piye kok rewangi piye iki pancen besoke upamane mati kowe langsung negara lho ngono lho blak-blak upati ora sekolah ngene isih kurangan deh isih kurangan ilawe isih kurang Masih. nek kowe isih kurang ngono dulur aja nabrak musuhmu lan kowe nabrak aja lawe musuh iki lho kan sono nabrak Ini melakukan bisa. Ini gua minta panjang banget. Ini kebenaran. Ikan satu kali itu mulu. Wadah pendapat aku yang bercocok. Kancane udah kepak kamu keri bisa ping pindune kowe iki kawula arep kowe padha nandur kabecikan arep kowe padha labuh kang gedhe arep kowe padha sumpah mati Raden Wijaya mati Ronggolawe batane nanging yen to saiki Raden Wijaya wis ora kanca meneh wis ratu antaraning kawula kula aja kemingsun aja gongak apa to dawuhe ratu ditoke ya iki mau kedadian lungamu saka pendhapa ing kono kabeh para saka padha ngucap lamun to sira lunga dianggep gajah bobol saka kandang ora ana kang bisa nyekel lamun to rat-ratine monggo wong sak Majapahit kang dianggep dadi serati iki aku lah Moto pensiun kerso minangka utusane Sang Prabu Wijaya Wadah bercocok. aku iki kawula ora gelem iki terus aku ora badal dawuh karo ratu Menawi ngaten panjenengan nyepeng dhateng kula. Bondo sing bondo paman Kensoro. Swanake wadah bercocok. aku nak mbondo kowe pintu aku nak mikut kowe kleru ilawe sing tak karepe dudu kuwi ora usah ndak bondo ayo sowan bareng itu wae lamun to nutup lamun njaluk aku Kula parek kedah swane ojo-ojo wae. Paman senasa panjenengan nika minangka tiyang sepuh piyambak ingkang dados utusanipun Sang Prabu Wijaya Yogyakarta Jasa Wisnu Jayawardana oleh ojo-ojo wae. Sampun kabuka kaseksinan sakabehing para kawula lan para partai negara wonten pendhape aku. Sumpah Ronggolawe nek nampi Sidapate Ronggolawe balo.
tak kumpulake ana ing satengah alun-alun. Mergo wiwit dina iki kowe kabeh arep tak jak kumapak baline Kanjeng Adipati Ranggalawe saka Praja Majapahit. Mula wiwit dina kuwi aja dikangelan. Prajurit Fadil, aku njaluk sabyantumu supaya nyagake titianku Gajah Lawu. Ayo, tindakake. Pancen bener, aku Patih Tambayuda. Arya Nambi. Mestine kowe kaget. Nanti aku ngirim sekabeh prajurit saka Kabupaten Tuban cedhak ana ing Praja Majapahit. Apa wigat? Wigatine satenane aku utus karo Kanjeng Adipati supaya merangi Praja Majapahit. Apa dosane Majapahit? Dosa lan kalopotane Praja Majapahit mergo dheweke wis pilih suda. Arya Nambi ora liya ya kowe.
Arya Nabi, yen kowe kena tak elingake, kowe becik urungke anggonmu dadi patih amangku bumi ana ing Praja Majapahit. Yen kowe bakal gawe geger ing Majapahit. Prajurit rampung. Gumalar kang prawadya bala sigat siyoga amanggul sanjata binarung swarane bendi bering ungkung pretrek darung bete sesautan.
ya pun lelek. Takok ae. Nek kadang sabar dadi bola karo sing ngomong. Hah? Fighting! Waduh! Hey!
Sering
prajurit ing Mojopahit wis padha pegang kapratun nanging ora watake handoran yen to adipun kathik marang jebul kowe sepupu aja katemben kemawon kula nampa dhateng Mas Adipati Ronggolawe. Nanging emanipun wonten ing sanjawipun rangkah Mojopahit. Prajurit saking Kadipaten Tuban ingkang dipun pandhegani Patih Tambak Yuda samiya gelar sepapan mewah kinanten bedomo. Miturut aturipun para kawula ing Kadipaten Tuban boten nrimakaken yen to kula tasih jumeneng minangka patih Hamangku ing negari Mojopahit. Dados sekarang cang saking para prajurit saka Brawetan ngandhut lakumu sing akrepih kawal Kakang Ronggolawe ngono. Monggo padha wae sasampo saingan Simul boten kirang-kirang anggen kula budidaya mewah angripih tumindak mewah pakartinipun prajurit saking Kadipaten Tuban. Nanging piyambakipun tetep maguguk mahkutawaton satemah kula pambeng busana ndadosaken pasulayan. mereka dadosaken pasulayan inji kaosaken negari Mojopahit saengga kaosaken Tuban punika salajengipun usanganipun pasulayan prajurit ing negari Mojopahit samiya kaseseng ing pangayudan.
Prastawa kang tinempuh ing Katon Majapahit. Kagwa pakatanipun Kakang Adipati Ronggolawe. Mirang kampung Bundang Tanpa Ratu. Ora gelem sowan ing Majapahit kemati Kakang. Sing kok ing para kawula ing padha ora powo tanding karo sapa. Pirang-pirang dikodhok dirahe kelawan Pak Patih Haryono. Prajurit inggih daerah Pak Haryono. Kok wonten tigang. Kami wasan. Ora nganti budama sacukupe. Sikeping Goro. Senjata perang sampun nanging boten ngenten babar pisan. Menawi sedaya prajurit saking Bogor. Menika punika perintah. Ora dadi boyo pangapa. Pacoban ora pinarepang juning ingsun jumeneng ing Katon Majapahit. Lamun Pak bisa nampa kanthi lega lelo. Lah kaya apa? Ing mengkone Katon Majapahit. Yen to kowe minangka Breteng Negara ing Katon Majapahit. Prajurit prawira jujur lelo depaning Bantara sing utahe titih pungkasan ing Katon Majapahit. Kanthi sumpamu yen to rumusan duweni bisa nuruti mulat salira bangsa sawani. Cilik kejene rusak negara Majapahit sembari tawamu minangka totoan. Mulai kang suwan sedulur. Ora ateges. Aku minta kelawan jeneng sira kuwi ora. Nanging sapa kok kang dadi aranmu? Sak omah. Kowe ngancake suku miyak sagunging para sentana lan nayok raja kang lagi wae sinuwun ing pendopo aku. Majapahit Bos. Kula pun Ronggo Gadung ganti. Ronggo Gadung Saking Padepokan Gunung Bromo. adoh saka ing pertapan Gunung Menika leres Ronggo Gadung. dawuh Tenane mengku kawigatan apa? Kowe ngancake suku. Sowan Ngabiyantara ana ing pendopo agung negara Majapahit. namung santi kula kepengin panggih dhateng Sinten Prabu wonten ing Majapahit. Kepengin ketemu kelawan Sinuwun Prabu. Menika leres. Enggak. Yen pancen kuwi kang dadi wigatimu, mula kowe tak keparake mendul Santara. Namung asta dawuh Sinuwun Prabu. Kakang Haryono. Kaneman punika ingkang nami Ronggo Gadung. Tebih saking ing petapan Gunung Bromo. Ing pangajap sowan ing Pendhapi Agung Negari Majapahit boten sanes. Badhe ngunjuk atur wonten ngersa dalem Sinuwun Prabu Kertaraja Sajayawardhana. Kula nuwun. Kakuwan dalem Kamu wis laken Gus dawuh sinuwun. Aja pati ing pamangku kajon ing pangrasa.
ingsun tambuk lawan kowe iki ora. Apa bener jenengmu kan menika leres saka padukan gunung Blong nang ndi? Munggah ing pendopo katon Mojopahit kepengin nenggih penjaning sentrap ing katon Mojopahit. Apa kan? Sinun Prabu matur sanget. Menawi ugi kula gadhah kalepatan kulunaken pamunten. Ora dadi kaya panapa. Ratu ing katon Mojopahit Adil Purawarta dan bedak betare kawula nadan saka karang papisan. Matur sanget. Kula namung nampi dawuh saking Bapak Sukomandrangi kang supados ngaturaken Kyai Kalonadah. Kun nampa dawuh Bapak Sukomandrangi menika leres. Ingsun arsa ngesake bloko wae. Ora dadi apa-apa. Matur sanget. Santi kula pengabdi akan juro kula trimo Mojopahit. Menawi dipun tampi. Kepengin ngerti akan juragamu ana ing Mojopahit. Kan bedane Suwita, ngono menika leres. Kakang Nyarenambi. Ingsun mun nampi. Rogadung menika ora ketemu jilsat. Kang patesan menika
Suwanipun Rangga Gadung bareng sinang prastawa wonten ing negari Majapahit. Mbok menawi kanthi suwitanipun Rangga Gadung saged madangaken pedhot agendanu wonten ing Majapahit. Sinten dengan Haji Rangga Gadung coba timbalan. Sun Piji ora ketang sak mrica. Lalabamu bisa berarti sapa kaya koladan. Ndak tompo pasukan. Nang ingsun pribadi atas nomor atu ing Katon Majapahit Prabu Kerta Raja Jayawardhana. Ingsun bakal paring kelawan Ilit ari kandhani iki jeneng sira Gadung. Ndak peci pinangka senopati ing Katon Majapahit. menapa boten watu anggenipun paring ganjaran kepati awet kula namung terus acara Prabu Ratu ing Katon Majapahit kang kirti bangkatan Prabu Dawajara. Ora ketang kira bali sing kapan ana ing karpatisan sing ana ing haldo. Ampun kok ingsun lan bisa.
liyane iso langkah Adipati.